kangen aku tanpa upama mring sliramu kang ana telenging ati was lawas yang kunungku baca demen lewat rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lair terus ing Rasa
Oh, ya, ya, ya. Yuk, yuk, ya. Yuk. Iya. Maru-maru doyang, doyang ning pinggir kali. Ayo moblong-moblong kayak gini ana ngati. Tuku-tuku polang sop, mantap-mantap. Maru-maru doyang, doyang ning pinggir kali. Ayo kitong-kitong, kowe tak sata anteni. Nang lawe kloso apa, yen kowe aku apa. Yuk. Yo
ati mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga tinggalake aku kaya sinandang atiku londo meses teleti pipiku yen pancene ora tresno yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati dan yang kondeli kaya ngene lelakonku piye ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalan gawe gelo desa lamati ning ngendingan goleki kote pengen ketemu Kasian apa kabarani mong nuruti ngarepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandang atiku lodo meses nelesi pipiku yen pancene ora tresno kok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal blenjani kaya ngene lelakonku pancen ditinggalan gawe gelo ati salawati genduk deno santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan wale sangka assalamualaikum lakokno bapak imlera ada rewangi ngampet orang ngerokok masak sopan dan koyo kang pondok ilah dalah suku lali nyoplok cari bapak aku koyo santri pakok tobat kamu lombok kadang lurus kadang minggu dungan ben kamu aku pengen oleh tenda tahun-tahunan aku malah jadi preman pengen tobat tenan ben oleh bocah sing hemat tobat kamu lombok kadang lurus kadang minggu aku malah jadi preman pengen tobat tenan ben oleh bocah sing hemat gadok deno santri lulusan pondok isi perawat tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapak imlera tak rewangi ngempet orang ngerokok masak sopan ben koyo kang pondok ilah dalah suwengku lali nyoplok dari bapak aku koyo santri koko ayo yo ngambara ing
rapi